Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edan. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Raning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur marku dara. Ini aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalnya kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, men. Areng ngopo kowe? Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Kena kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kaya cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Nek dipikir-pikir pancen niatmu kuwi apik, Gong. Ning Nun sewu, iki Karang Kadempel iki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Monggo ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk. Ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kowe ra saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis omong to, Reng. Lungaku iki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kahyangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Ning aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Heeh, nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus ning kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kuwi iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Heeh. Nang repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkarabala Balapata. Cingkarabala Balapata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat. Ha iya. Bola bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Heeh. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak dherekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petro nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa selak-swalike kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petro goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya apa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok
Nek muni lunga lek delek primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kae golek-golekane. Ngono ya. Ambles go bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didumpong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nang ndi? Parane nang ndi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik Roro gedhe tekan ning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku kok do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ra tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya rung ngerti. Lah sebabe, wah jan, iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae, sing baku pokoknya kowe karo aku rasa wedi. Nek kowe arep niat nggowo aku bali, aku ora mer muleh. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa karang kadempel. Kowe nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Direng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong iki wis muni ndek arep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener. Mesthi sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek nang apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teko tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa njumangkake suku, ngrem-rem mbiyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Dere ngantos parepa sami Mbah Wacana. Kasaru nalika semanten Ndara Dasih rantamaning penggal iki ora Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulan Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merbeku yaning sangya para panakawan. Tru. Hmm. Iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora e, Gong? Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah. Dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung nggih pukulun. Kencang warudayang lak lak wong lak lak wong kok malah ngendang terus ora sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak katine mesti rontok mau-mau. Pak pak pong iki sebutane dewa, sebutane pukulan Bathara Narada. Wah, aku ngatine tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning sambikala.
kita ngatur ke bakti ulun topo pengis ulun tanpa nono kulon pun ulun ya betul ulun ki wah iki angel rengi nek ngendelangi ki ngunek ke SDM rendah nih dek iseng SDM rendah diwi ulun ki aku wow kowe ulun apa itu loh aku ya ulun wah wow, kowe rombongan ulun berarti kowe karo iki podo sak geng ora ulun ki aku kowe ki kita oh kita iya ora akeh ora ming siji to ming siji nene nggih pukulan kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun anda dosaken suka marwata suta raos sing manah ulun dipun sekecaken lenggah kita kosek sing nganggo basa kita karo ulun ki ming jeneng ulun lha nggih kula nggih ngertos iya neng kita ora sah nganggo wes ditukokke kok ora dienggo aja ngono Bagong aja gawe bingung ulun ya Bagong ya wes ngono kuwi wae ya nek ngono malah jelas pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk iya nala gareng ulun tampa pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk ya Petruk ulun tampa pengen ulun tampa nono ya Petruk kula pun dienggo jimat paripin gaya neng kasantosan wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun pukulun ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampa nono. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplo sedono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocah e kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsu Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih, damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampa nono. Kula pundi engga jimat paripen dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulan Bathara Rada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrebeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dipakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa ya tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sak karep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane mergo ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utus sang panjenengan ulun. Tedhak ana ing Madyapata mrepeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita kuwi ming panakawan, ming batur. Ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah. Lah kok gedhe dayane? Oh, nggih. Nggih, pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Rada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru
kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa. Ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Wang Pilun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kulo, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga yang nganti kita terus saking nggon kita topo, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita topo. Kulo ya gumun lho, ngatasé kulo niki meng kawula nglakoni topo, Brata. Monggo lek kulo topo ya ora pati serius. Kulo niku topo ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula topo kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane topo ki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Ini cah cilik ini udah getak-getak tuman wae, ya ini kok kelitian sesuk sekolah kok lah ini malah jadi wayang barang. Wah, jana aku kini udah jembar hati ini mesti kapake bocah ini rabek no loh malah kan rabek ke ora. Hah, kita apa ini jajane sedia kita apa ulun tak takon lah pukulan itu dewa mboten ngertos ulun ngerti, ini ulun kepengen nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh ngoten, jelasnya ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengen bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mumpun ming niku. Lah, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwe wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang, napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dulunge Semar, ala dene sampeyan dadi wetek. Plotroke katoke. Sembrono ora karo dewa kok sampe nake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang ngendi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang ngendi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Ini. Ten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa-sapa ora kualat lho. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mendewa, santan aku. Pon mang takon. Eh kok mang takon? Mang wangsuli. Bapak nanti. Wah, terus dulu tenan iki. Ah, la iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho lho lho. Dewa kok serlok? Modern kok dewa ora di HP nggo ngopo? Iya, iya. Kula paranane bapak ulun bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga bapak kagol perkara apa. Mungkin nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek nek kula bali bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek, ora apa-apa dilek. Antes jan iki. Lho lho lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Neng, nek dewa ora nduduke bapak, ambok sampean ngruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho,
wis bengok-bengokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genawe suwani kaya ngene iki. Wah. Wong cedhak ditandang omah. Papa pong, papa pong, ngono kowe. Papa, papu bong, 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 bong. Aweku mun kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Dadi laku tenan nek carane kaya ngene iki, hah, Jan. Ha iki terus aku lar golek-golek bapakmu nek ndi? Oh, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngerudo paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngerudo paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngrudha paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng Alam Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka, kaluan ring rasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning Alam Padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali ya. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Truk? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Okay. Eh, sapa wae? Lho, kaiki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Ini mas bengok-bengok kaya ini kalau ada tindakan babad blas niatmu piye ini harap gawe Bagong Bali orang gelem ya sampean gak nesu ngono lho waduh tok sepatu sih san gue nilai sepatunya tak ngeduduk gue lho nilai sepatu kok ngeduduk sing duwe karpe piye Endra wonten dawa ini Bagong piye kaya ini ki Endra menungso rata tanan panus maling jajalan atas kertanin bauni iblis lanat ih Bagong non ku ngerti iwang pikul nerodo ku siapa maksudnya iwang pikul nerodo ku sembahning puro diwo kami tuaning diwo wo modin udu kami tuaning diwo ku diwo sing sepuh diwi selagi ning puro diwo wai wedi karo iwang pikulun batur nerodo kok kuenya nyamah marang asman iwang pikulun kane koputo opo kutu kesih kue bakal ngembari marang pangwasa ning poro jawa to boten ajen ke nyamah ning nuwun sewu kabeh niku kudu mung sak traju nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang kula bakale bali ning kula ya iso ngaturke syarat kula ya dikeparengake ngaturke syarat syaratnya waton dewa iso nemokke bapak Semar kula tak mule yakin kula ora arep wani karo dewa nenek bapak Semar ora ketemu angin nyon ngapunten kula ya ora gelem bali yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya apa dewa ki ora entuk diwaneni dewa ya menungsa lho Mas dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara isih iso mangan isih iso ngombe dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip goni tipreksa marang mobah musik yang para tita aja dianggap dewa ini duur dewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ini ki. Wah aku kok merinding terus lambene turah kok bisa gue aku yo tap-tapan terus ngono do mundur rawani rasa do melu-melu lah gue nanti aku arep arep lunga iki bungkusanku arep dibuka enak iki nggo sangu topo e topo kok nggo panganan ana molen barang ngeleh ngeleh ora ora dipangan lho ra ayo terus ke lho iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong pancen tak gawe bingung terus karep sampean pripun yen ngono kuwi ora gelem bali mboten yang ngono ke wani karo dewa mboten ajeng wani ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong
Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean yo iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula, kula tak nuruti karepan sampean niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan bocah. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Golek iye. Eh, Ca. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku enggang rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok pidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora nduwe perasaan. Nek sampean ajeng mula sora karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu jaba. Piye? Metu jaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke jaba. Kaya ngono kok dewa lho. Lagi aku ora metu jaba. Kowe dewa metu jaba. Eh, Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kocok. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe ngene karo Bathara Indra, mau nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah kok do ngeroyok karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis ta? Yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumomo ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula Negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik, nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep isro karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa sing luput sapa kowe saiki wing wong tuwa iso milahke nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir bener ki ora bakal kalah ya sak karepmu ning aku ora ngewangi aku ora butuh tok ewangi kok kowe iki ora ndek kekuatan kok wis si, tanganmu ceko sikilmu becik matamu kerok matamu kuwi ngunekke kakane kok matane kerok ora ora kowe iki ngewangi lho ora ana apa jeneng iki apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono.
ngaruh dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wedokke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh ngono. Iya. Ngasuh ya? Iya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang, kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Iya. Kena garing muleh kana. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 wae lemu nyameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku, Ren. Dengkulmu mlecet. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, petoke diwadhane terus. Ya. Waru doyong pak pong bu bolong ngali cedih sama singgawi ya najan orang kabeh para Durandara ingkang derek kekalawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yang toku dunundung lawan Bagong gane topo oning lengkeng Maha Meru oning wono bombong wirayak nuning gipu kulun Bromo wonton timbalan ingat dawuh ya mau dipati iya wonton dawuh kulun dina iki kita aja dikangelan jengger tundungan Bagong dimen Bali soko Maha Meru soko yang telengking wono bombong wirayak sabab kasu tapaning Bagong nadian Bagong idrajati wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong ini batur mengpono kawan nanging doyo kekuatannya bisa sundul ono ing kayiwangan nakaryo goro karan ing kayiwangan luri mekaten bubul malah sama yang ketinggalipun Bagong berguguk mutawatun diambai pun boten purun wangsul dateng karang kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balik ake Bagong mereka yang nanti terus-terus Bagong ini ngelakoni topo wah sing ora tentrem kayangan iya mekaten Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang karang kadempel mekaten Pikulun naik waktu lo mekaten kulo nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dateng Bagong menawi kulo jum saronari saged wangsul menika langelah langkung merayogi nanging merayu mboten sepurun wangsul kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dateng para kawan Bagong ya ning serti ning ati-ati lho Indra ya aja grusah grusu arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar Semar kuwi kakang Bathara Ismaya mula yen teng nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winong-wong dening dewani mriki ngestaken dalu nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma ya mau dipati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh Bagong ewang ngono ya nggih mriki ngestaken dalu nggih ngestaken dalu nyuwun pamit wo sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo mula rasa wedi le nek pancen kowe engko wani karo dewa nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani kowe lara aku lara kowe mati aku mati kowe lara kowe mati aku mati Gong wis rasa kuwatir iki tenanan mung kandhek ana ing lambe tenan Gong lahir batin nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus ning mungsu awake dhewe iki ora bae-bae iki wong abot kabeh mungsu awake dhewe iki dewa-dewa heeh ha terus piye ora sampe melu-melu iki perkaraku iya ning nek kira-kira kowe engko weruh aku cilik diajar karo dewa gedhe aku arep dipateni kowe maju ngewangon aku siap rasa kuwatir Gong siap aku ya siap rasa kuwatir ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju iya aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju siap ora usah kuwatir tak petoke sik jake rembukan ape-ape nek ora iso jak rembukan ape-ape tak ajare para dewa nek aku kalah kowe ngewangi ora usah kuwatir Gong aduh tak ceraki cerak tak doi piye maksude kowe maksude piye kowe aku aduh tak ceraki nek cerak tak doi terus lare mbelani kapan ha nek mbelani mbelani ora sanggup kata-kata sing bingungke
kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, ado tak cerai. Kalimat sing ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Heeh, pokoke. Langsung loro, Truk. Mung suwe loro ya, Truk, rene, Truk. Iya. Rasa kuwatir, pokoke nek kono telu, adiyo telu, kono loro adiyo loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bener ae, Truk. Iya, Bagong. Ndas pundi, Mungulun? Aku tetep nampa pengendikane Wang Pikulun, bathuk rontoto kene nyingkirke karo kowe. Kowe iki du bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang. Lara coba bacutake nggon mung lakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma to? Heeh. Dewane ngapa? Dewane geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesthi apa-apa iso kobong kae. Mesthine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brahma aja karo dosa. Kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni topo. Tur dewa takon goleki bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki, lagi ngene karo iki." Duwe gawe kaya ngene, mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mung kaya ngono angel. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa, dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petruk. Loh. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena ngundang aku saka alas Bombong Wirayang. Mati rene aku panggah sayoni. Tot Truk. Ya. Ayo.
pokoknya wong girap-girap. Ah, semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyunyu ngono wae. Ah, iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuh tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak. Gletak dengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guwang kok, Tru. Mergane wah. Kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to. Wah, iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin saampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Tru. Mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandani. Kekuatane kelemane dewa iki nendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan, Gon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancen wis pinesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi, ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dodho kok. Wah, mati kowe. Wis, ngantem sak tutuk-tutukmu aja, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku. Nyo tibakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mulai gantine dodo apa nyo? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku yo anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman iki mer kane pati bodoh mati. Apa kowe bodoh? Mati ya. Bodoh. Bodoh. Begong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta kowe. Amo Surawata Jamrata imbangen pojok bedaya. Sanjak kowe panjamu. Yeah.
Batara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Loh. Kakang Bro itu dikapake. Wah, edan Yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Belum mlaku kena wong. Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku di. Ejo ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane grene Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebus kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nggae lho. Lho, lho, lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamat modar. Ya kene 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 tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ya, Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karuan ya, Dik. Paling mlebu iwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok, canggleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Aja ya. Brama mundur. Oh lah dal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh gunangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbuh dadine pati. Oh. Jiki awi awak jiwi melayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Siapa jene? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar.
kene siji ki awake dhewe kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Mir, minggir, gong. Kowe kena dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku ora kelangan kowe, gong. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungso iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak, ora iso mundur. Ora ning aku ngeman, ora sah to iman. Aku mati wis tak ikhlaske mati to. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Kene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kutoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendo tak tendang tenan ra mikir kowe kira. Karepmu wong. Kowe ya sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabuti to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nya jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dene aku ke wis candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Woi. Op wah angel banget ta iki. Ayo iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Dipati kok bagus. Bon nek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mboko sithik krakrik-krakrik, niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas e ra jamak-jamak. Ngono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Are glelang ya we. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kowe ra ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Orang muda sudet wetengmu metu cecule. Wes. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku rek.
Kang Rada, kunawi. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk nutawaton mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana. Ya monggo Kakang Semar mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados dharadhataning para dewa kalian pun Bagong. Ning ngeling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka tumi Bathara Guru. Eh Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora pomo kawan. Sapa iki, Dra? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Lho. Muridé durung teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing dak tanten-tenteni. Heeh. Tangane kok papat, Dra? Ora apa-apa, Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Ling ngosoki suwi. Ya ben. Iki senengane karo Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh mbah ulun. Kita ngerti ulun sapa. Nune nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa. Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada. Kok kita ora ngestoke? Nun sewu mbah ulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Wis. Lalile deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalian para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita omoh bali? Tersih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbo menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Menengah. Kowe minggat bae kana. Senengane aku ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas pecah. Modar kowe, Tru. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe mulih kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mule kono, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan dhewe meng guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu pono kawan Bagong. Pon mang tibake nek pancen ning ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita pono kawan. Thank you.
cundang kuntal kaprapal. Pono kawan Bagong mbuh menyang ngendi tiba murip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Toto, Bagong sampun kendhang kapracundhang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Oh, Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng Durga kula nemanan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali kurawalan raos sing manahipun ingkang abdi pun Pandya Bendari Durga tine paduka ngawengken abdi pun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan ilu lubanaspati ngleng-ngleng balungatan ndak wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Pono kawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga. Patobat, tobat ngaturaken panuwun ing menapa pepindhan pukulun dene patuko sampun maring. Tedha dhateng para wadya bala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok-nok ngestaken dhayu mamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga. Dari ngabdi pun joro moyo cemadong dawi kula cemadong dawu kula cemadong dawu sibu kula nyadong dawu sibu kula nyadong dawu bu ibu kula nyadong dawu bu kados pundi pawartosipun dene patuk ngawisang yaning para baju barat bu kula nyadong dawu bu joro moyo wonten dawu dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadya bala baju barat uga sampun uga ora bakal kaluwen merga antar timlaning wang pikulun jagat giri pratingkah dawuh kalau panjenengan ulun yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal Karang Kadempel mula waktu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya jara maya srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuk ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu mekaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak diganglar jeng ning cicir sarta aja ning kengkeri ana ing dandang mangure kabeh dibudhalake. Lumarap ana ing Karang Kadempel. Dina samengko diwarakake mangan kawu.
kula sakarang kadempel. Oh, dalan nyuwun pamit madal pasilan. Sehati-hati aja ya bocah cilik Coromoyo. Aku wis positif. Positif piye? Mbak dipresake nek positif. Tegese kehilangan adi, Rek. Mbok ampun sing apik cangkeme iki, Truk. Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kehilangan adi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pilun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Majamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kaprasundhang, Rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati yo matri. Ayo cangkeme keteko ya. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lakon karang kadempel. Tumpuk matumpal-tumpal kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong. Goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin dipusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Aduh ya, aduh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade golek Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget. Ya terus. Mulih wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora. Kowe aku ming nunggu apa ora ana gunane. Mongko ya Bagong mati wis piye apa ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi arep wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we mur ndek kaya ngene iki piye? Apa ora mesake? Piye piye? Kowe aku terus kudu piye, Truk? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara-ndara Pandhawa babakan kanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel, ning perkara Bagong ora para-para durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara-ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara-ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu ning Karang anu Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntul Dewa ngaturaken tetiwasan, Den. Gelethak wonten ing madaning dasaring jurang. Kelora Bagong nalika semanten mestaka ketatap padhas. Mila datan eling Purwodusina. Wonten telenging wana gung liwang-liwung.
parandering mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernah ing Lurah Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinongwong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandering mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dateng kuandhanipun Lurah Bagong graita bilih Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Lurah Bagong. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, wihila dalah. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma manungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang arang kranjak. Mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang ditaing obata ing mapan ana ing jroning jurang iki. Mongko dawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala yen to tekaning pati merga saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning andhaka dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Dak sunake marang purbaning Wang Mahanasa. Dak sunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kocap kacarita. Nadyan wujud handaka parandening mangke. Kasinungan kasekten linuwih tan prabita selama ing jalma menungsa. Sigra nyaketi Lurah Bagong nandang ruga datan eling purwa dusina. Sedaya tatu dinilat dening Ponang Andoko nenggingkeng aran Andoko Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Lurah Bagong kakyat kadra wekasan nenggingke Lurah Bagong wau leng leng ing tuya mangu mangu mangungkung Thank you.
sapi dolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah, film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumaring menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handoko niku napa to? Handoko niku kanca kula e. Dudu. Handoko kuwi wujute banteng. Walah banteng ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi banteng sing ampuh iso tata jalma ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wah, bantenge jenenge Andoko. Aku sing menungso mung Bagong. Jian wis ora adil. Lho, aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawa. Kena ngopo kita kok nganti tekaning patio ning telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusike. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kene napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging kok ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakara kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Kuwi lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kang kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wah, nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, diparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon no mboten. Soale kula niku ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngono nek gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lahir. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng nganggre sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen. Udu, udu. Pokoknya kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembahan, matur sembahan. Aman ya pokoknya? Iya, iya. Sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh. Yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning Gandeng kita kuwi mung ijin ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti.
Wala ten bandeng ampo tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek panjenengan sampean panjenengan ampo tenan sesuk Bupati oleh wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, Jan. Ampo tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawulo. Ana sing nyebut manunggaling kawulo lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapiye enak lengganono ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane kang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajenge mutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundak kebablasan. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha para kawan Bagong. Waduh jan kepunden kula andhaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakil ing para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira ponokawan Bagong. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Mbak suwun kemarang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andhaka Dewa. Langlangeng triya mangung kung. Jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka iki cor-coran po ya. Oh, lah terus pripun?
kita wujud satrio, nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekunah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andoko Dewa, kowe Andoko Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin pun bubar kok ora usah diganti nggih. Lho. Pun ngaten mawon, lo tak bali tak gandrung bojo kula. Balong kiren bakal coba gunung. Tenang, tenang. Penggelelang kok kae. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus kemarengipun, ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pendrawa ora gelem ngupaya Semar Bodronoyo, aku lan kowe ngamuk ning negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mengke nek ditakoni wong teng dalan disade pinten, ngoten pripun? Kula darane nggawa sapi metal. Tak gudak ndhasmu lho, Bagong. Nesu bandrene. Endi nyangkok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, nggih aku mangkat dina iki. Swami, Pak. Swami. Swami kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Pak. Monggo kula dherekipun. Anu Andaka Dewa, Yayan Dono Murti, yo. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandhasaken gumun raosing manahipun ing Ngraka Indrawati. Teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengko suraos kados pundi Yayi Koko Prabu. Krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Ngamarta. Sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampahan menapa, Yayi? Werkudara. Nggih. Mula kowe ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Mengapa dadak aku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikane barep kakangku sing paring dawuh. Akehe lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caroka, utusan Ayoka ngaturake nawala marang praja Ndarawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikane barep paring dawuh ana lakon ingkang elok-elok ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta, ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Bodronoyo ingkang wis ndungkap telung candra etam kelungguhan ing dina samengga iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar, ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Bodronoyo. Luwe-luwe durung andi rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak
Loro Gareng Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung menawa dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak. Moro kage budidaya. Ngupaya menyang endi dununge Pono kawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku, jagat maisaning ubotor wayah kula jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Jodipati, mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga klengganing dinten sak mangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinaruh pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wenthaing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah imut? Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos slaprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udenda wonten negari Ngamarta, tumuntun supe dateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, yayi kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sak mangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana. Kasarup lajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala garing keng sarwi tawang-tawang tangke karya kagiat sangya para Pandhawa. Kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan ana kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa garing sakawit kula kecalan bapak kula kelangan bapak po pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel dumadakan usul Bagong ya ilang kula kali Petro golek kali Bagong ketemu ten lengkai Gunung Mahameru. Bagong lakoni topo siji kepengin bangun desa kali bangun kutha ta loro Bagong ya kepengin golek bapak nganti direwangi topo. Topone Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Iwang Pikrun Rada, Iwang Pikrun Bathara Indra, Iwang Pikrun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemawon marang ning Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsu Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Iwang Pikrun Bathara Guru. Iwang Pikrun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendhang kapracondhang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaaken. Jagat masane ngubot ora wayah loro jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing
kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Nuwun, Kak. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki, ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitih sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Betruk sing jangkae ombo ora nututi karo adimu. Ora entuk karo gareng. Kok cangkeme Betruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun katakon kediwasan. Sangkan sing langit kalaplapaton lirikin sangking risang mawe gandrung ati anduka wono suwan tanpa tinimbalan. Ih, ngaturakan ketiwasan eneng opo pati anduka wono mugian datus neng kawinangan mboten kantika nyono-nyono wontenipun anduka wujuting banteng yang ngamuk punggung suruh tamtoho nirboyo nirwikoro mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyum bari dateng sedaya para Pandhawa we lalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi. Iki kadange Andhaka Dewa, aku Andhaka Murti. Pandhawa ndi, Pandhawa? Cerita yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lenggan silatu mangkendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sak kepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar Andhaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane kali. Iki sapa? Takon karo aku. Satrio Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan, kembali ke timur. Ngendi tibane kono papan dunungku? Raden Andhaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh, ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe? Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk nang negara Ngamarta? Janaka onong parang. Kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal ben
padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar. Mangkuasta. Wisuh ning Wastafel. Lumuh ngentasi perkara. Ora ndorong golek Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkaono badange Janaka. Piye? Langkaono badange Janaka. Kelakon penjang kamu sedo dina iki kowe Janaka. Waduh. Wait. Wush. Pusan we. Sing ngendang ra iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edan. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Padake ora rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur marko dara. Wah. Raine aku kaya tau weruh. Aja delik. Lah, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, Men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Dina kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti? Ya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Pandhawa golek ora? Orang golek tak amuk negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo. Wah. Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir.
Wah, menungso deteki raspiro ay kekuatan yang edapi-edapi. Tenjang sirai ora popo. Kukupan sonoko. Ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Boten-boten. Yo nek kalah mundur kono. Yo. Wah, buatur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Boten kok boten-boten opo? Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Loh, saka ngendi no garek? Loh, perang kok ya. Rone kale bendoro niku setya bekti. Kalah apa menang? Pengestunipun kawon ndoro werku dure kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titanana kowe. Ngopo kowe pirak-pirik ngece ya? Iya, iya. Lho, saka ngendi no garek? Lho, kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pengajenipun kalah. Mundur kana nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Melirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Sediani drei. Anggrene kono garing mundur nggih ngestaken dawuh ngapa truk melirik dies wis delike kene ben cara mbiyen ya ora apa-apa iya iya titenana we lho perang meneh karo kula niku nek perang bola bali kok wala ya wis kalah mesti kalah mundur kono nggih. Nggih ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Yo weruh kok yo. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran, ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen aku dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora apa, ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya iya. Iya, panjen banget. Ngerti aku karo kowe. Sopo nek panjen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andoko Murti. Waduh, Andoko Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, werku dara karaku. Janaka karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja nirokke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, okay. Ra tibano. Aku mati kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora asa kok kan bebangken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal ta. Oh, titen ana. Ratu jireh ya ngono kae.
mengwani nyuarani tok. Mati dene aku titenana kowe kok mundur. Wah, persnelenge wing mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kowe. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyot tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maring miming 100 iki? Ndoro-ndoro liyane iki nek kakehi 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate? Andoko murti kae paten ana. Kraman kae paten ana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng cetril reng eh kowe butuh ditra butuh no ya iki ana 15000 15000 lumayan nggo tuku cakar nggo gruwak iraimu nampa kok nesu ya ben kowe entuk 100 kok kantane kaya 15000 15000 ana syarate syarate apa mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andoko Muti. Ya ora ana witra, aku iki wong ringkih. Wong loro. Hah? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andoko Murti. Wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Eh, sik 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 sik. Eh, mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Walah, cah, cah. Ya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, eh? Rene. Wah, rupa sandangane apik kok ora ini ra iso dipermak kaya. Ra ini ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petro? Sing mburi kok kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkol ning ngarep aku, ora nungkol sirna mergo lae. Ngerti ora iku? Matre. Ketorone sarunge mampu pertamak. Oh. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karemu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus rek, terus rek. Ya, ayo apa?
dene iki Lurah Petruk saha Lurah Garing. Ical wujuding Andoko Murti. Nenggih iki Lurah Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa Igong dadi satrio barang? Sing dandani Andoko Dewa. Andoko Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho, tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arek golek Joko Tingkir mo, beda ceritane. Bayang ra ana Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Kok ndek ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sopo kae? Kae Ki Ageng Pemanahan. Dasmu. Pemalangan das-daske. Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli banake Baron Sekebel. Kok Baron Sekebel iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Ngangri turu. Turu kok karo sound system banter ling ora. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondine. Sinuwun kondine. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kanca paisan Petro. Wah, nggih ditonton kanca paisan, nggih. Tak delok esek. Aku lho pengen delok kok ya. Welah dalah, welah dalah. Oh, lah kok iso dadi kaya ngono? Weluh kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Uduh-duh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Yai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsu banteng kae. Oke, ngestaken dawuh. Boten ninggal-ninggal ngocok di banteng ini kok mesti ngerusak negara Ngamarta. Petro iki areneng perang mungsuh banteng kok ngayu aja kono kawan ini awur-awuran tak ngono ya lah wong ratu kok ini gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan nanti Yai Prabu Darma Kusuma ning ndika kaya wong wah Petro alon-alon ora cah edan kowe iki kaya ngono iki aku ya wadake sabar Petro wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak ratu kok ngantem kok ming kowe apa kowe iki piye Petro niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta kowe sapa A
Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wigatine ngilingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kon satanpa momong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa ngene ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wayen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, eh? Bapak Reng. Wah! Gemes banget. Ayo. Woi. Ngapa lu ngobarang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiyane. Petruk aku are lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya! Kler. Wong edan Bagong. Apa? Kamu tidak mulai ya, Pak? Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo-sopo arti saya. Ampun tidak ya Pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa ale bangun kutha Pak. Iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngene ya Pak, ampun tidak Pak? Ora. Gua ge? Heeh. Ora ngono Bapak tidak kula niku ternyuh. Iya to. Ngopo Reng ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene-ngene jalu. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku wis dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih hanyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten nggawe topi nggih panas, Pak. Omah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Sesuk tak paringi panganan yang sulit ngekek mambu Pak. Ya sesuk jajan jajan ada nggak duit orang sesuk jajan Pak. Ngantel ora ngapa kowe teknika dewe-dewe kok do bayo men gak iya Pak. Iya tak kei anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal terdakon ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kowe kula deraken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Dempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri. Balane Bathari Durga ora minggat aja takon duswak singkirke saha tangane werku loro. Thank you.
mboten ayo. Anak-anakmu adio balamu kon seminggir. Moro jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngelek-ngelek Balungatan dak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh esaken jawu. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya meka lan gunung gunung Kurdoro, wewet Purwo Madya Wusana pun paripurna yo. Kula nyuwun mapun tenenten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha yo Semar. Awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal yo. Purnaning gati sura sudrajane Kang Rat Soh berasto tekaping kula Darmastuti raing sami makarya raing sami pinanggih. Lestari widodo mboten manggal ngan setunggal menapa, Ndara.